Ini ya main orang-orang ini kayak kapan berbendaran ini jaga kapan jalan di DPR udah ya tujuan jadi fokus Golongan lu sebenarnya dalam milih nyong ya milih bang orang milih orang apa ini aja kayak jalan udah mau ibarat Nek njur nek muni wis dibangunna ya akeh sok akeh milih sing wis gawekna. Akeh milih bukti sih katon kan satu wis gawek itu iki. Nek urung ukur gak nek dadi tak gawekna kula cok ngapusi ora sida. Buka gerbang salah pun apa kakak Darani dapati. Coba itu. Dapati ngobrol gue. Menggawat, menggawat ponsel, sampai kakak telas entek dingin. Alah, hindi ka na siya nagpintan ako. Kasi nagpintan ka lang. Pikirin teks yang pertama, jalur pintu ni. Akar-akar mbak, akar-akar itu kurang lebih. ya no di sih pada nang di bayi tunggale Ya si Kores, jadi karo gendon kae, Kores jadi karo gendon. Durane si siapa Purwadi, si Poyeng. Poyeng jenenge dua Purwadi. Heeh, Purwadi durane. Si Suranis, Sengkeri Suranis. Sing dadi karo ngonine Sartam. Kan sabar bareng. Sabare wis mati. Sabar wis mati. Mati. Kakak Suranis pasti sabar. Ya wis duwe anak. Anake ya semono. Anake loro. Putune loro siki. Terus mantu kan Maria Mas Ngon. Ya mune sabar. Mune si Mariamah kuwi kae sing jambatan kae. Urung ya di Wisma kan. Saya lemu kaya anake Misno kan yang anak. Lewat kawan. Jadi karo anake si kuwe sabar ngene ora dadi.